pripun? Dungane donga tulus nggih. Dalam? Dungane donga tulus nggih. Nggih no, Pak. Kuwatir kula mengke burine Pak namung ngoten wis aku. Mboten. Nggih. Aku roh sing dimaksud Pak Suroso aku roh. Tapi aku meneng ae yo, Pak. Ngoten nggih. Nggih, kula meneng ae. Kula tak pitung Mas Bambang. Monggo. Nggih. Kula nek kanting kalian Surya Buana niku wis ora iso terpisahkan. Oh ngoten ya alhamdulillah. Pecinta campur sari. Pleketek kalih kula niku. Oh niki mboten pleketek plekutuk barang niki. Nggih monggo Pak Suroso. Nggih, Mbak Lintang Kairo niku dereng jangkep panjenengan tepangan kalian warga mriki. Ditepangne sakniki sanjenan wonten bangku pawiyatan kelas pinten wonten pundi. Oh nggih, saderengipun saking dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo. Saking Kediri. Kediri ndina ben tepung Kediri ombo e. Oh nggih, Kediri Kepung Pare. Tepung mriko lho Bu, lerenge gunung Gunung Kelut sing sisih